Kawruh basa unsur intrinsik legenda iku kalebu sastra gancaran. Gancaran iku karangan sing ora kaiket gatra, wilangan lan guru lagu. Sastra gancaran iku dumadi saka perangan sing ndapuk crita utawa unsur intrinsik. Sing kalebu unsur intrinsik gancaran yaiku ing ngisor iki. 1. Paraga utama yaiku paraga sing duweni sesambungan karo kedadeyan crita sing paling akeh. Paraga bisa arupa manungsa, kewan, tetuwuhan utawa samubarang. 2. Paraga tambahan yaiku paraga sing kanggo geganep utawa paraga sing amung arang-arang sesambungan karo kedadeyan crita utawa paraga liya. 3. Yaiku paraga protagonis yaiku paraga sing pakartine utama manut aten-atene sing maca lumrahe apik. 4. Paraga antagonis yaiku paraga sing pakartine ala tansah cengkah karo aten-atene sing maca kosok baline karo tumindak becik. 5. Alur yaiku urut-urutane kedadeyan sing ana ing crita, alur maju, alur mundur lan ana alur campuran. 6. Latar panggonan yaiku samubarang sing nggambarake papan kedadeyan crita. 7. Latar wektu yaiku wektu sing nggambarake kedadeyan iku dumadi. 8. Tema yaiku bakune crita utawa bab sing wigati utawa bab sing akeh karembug ing crita digatukake alur sing ana. 9. Watake paraga yaiku sifat-sifat sing diduweni saben paraga ing crita. Ana sing sipate apik, uga ana sing sipate ala. 10. Sudut pandang yaiku carane penulis utawa pangripta nyritakake cerita iku. 11. Amanat yaiku pesan moral utawa piwulang becik saka cerita.